kebujo nafsu angkara ing bapae sing kepyaring donya iri lan meri sugih tangga mula atine peteng lan nesta mula atine peteng lan nesta. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makana lan ora ana iku linabiyyin kedue nabi ayahul apa yen to cidra sapa nabi. Wa mayalu sapa wong cidra sapa man yakti mongko bakal teka sapa man bima kelawan barang gola kang cidra sapa man ing ma yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Tuma tuwafa mongko kene den wales sapa kuluna saben-saben awak-awakan ma ing barang kasabat kang lakoni sapa kuluna ing ma. Wa hum utawi kuluna iku lain lamuna ora den kaniaya sapa kuluna. Apa manita ba'a ana toh mongko utawi wong kang anut sapa man ridwanallahi ing karidhanane Gusti Allah iku kamang ba'a kaya wong kang bali sapa man bisa otin lawan oleh bendu minallahi saking Gusti Allah wa ma'wahu utawi panggonane man iku jahannamu neraka jahannam wa bisa lan saolo-olone apa almasiru panggonan bali. Hum utawi manungsa iku darajatun nandune pira-pira pangkat indallahi ing dalem ngersane Gusti Allah. Wallahu utawi Gusti Allah iku basirun mirsani bima kelawan barang ya'maluna kang padha nglakoni sapa manungsa ing. Lakon mana monggo yakti teman-teman lakon mana yakti teman-teman paring kanugrahan sapa Allah Gusti Allah ala mukminina ing atase wong kang padha mukmin idza asa nalika ngutus sapa Allah ing dalem mukmin rasulan ing utusan min anfusihim saking bangsane mukmin. Ya telu kang maca sapa rasul alaihim ing atase mukmin ayatihi ing pira-pira ayat Allah wa zakihim lan bersihake sapa Allah ing mukmin wa yu'allimuhum lan mulang sapa Allah ing mukmin alkitab ing kitab wal hikmah lan hikmah wa ing kanu lan setune ana sapa mukmin kanu ana sapa mukmin min qablu saking sadurunge ngutus nabi tapi dolalin nyeti iku tetep ing dalam asasar mubin kang pertelo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maka nalinabiyin ayam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku boten mungkin cidra utawa khianat. Nah ayat meniki turun asbabun nuzulipun iki menika nalikane perang Badar. Niku kan wong mukmin diparingi kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala nuli tentune angsal kathah ghanimah utawa bondo jarahan. Dan dalam peraturan ghanimah niku mangke dipun sing bagi nggih menika Nabi Muhammad SAW berdasarkan nggih tingkat-tingkatane sing enten rampasan sing pas niku apa rampas utawa mendet nuli wong sing bukan jaran kalau wong sing lampah niku bagiane mangke dewi-dewi. Nah nalikane mun bar niku biasane ghanimah dipun kumpulake nuli dibagi. Dan delalah
sak samune bening kumpulake dereng dibagi niku wonten salah setunggale permadani utawa selimut niku ilang. Nuli sebagian dari tiang munafik wonten sing sanjang iki kok ana permadani ilang, iki mesti sing jikok Kanjeng Nabi. Nah, nuli langsung berita niku tersebar. Nggih, berita niku tersebar wonten ing kaum mukminin muslimin sehingga nggih sing boten patek cak iman tenanan ya nyalahke Nabi. Nuli temurun ayat menika wa maka nali nabiin ai Yahudi. Orang mungkin Nabi Muhammad kuwi cidra utawa khianat dalam hal pembagian ghanimah atau dalam hal pembagian harta rampasan atau dalam hal segala apapun itu Nabi Muhammad boten mungkin cidra. Nabi Muhammad atau nabi-nabi itu pasti nggih ada sifat-sifat salah setunggal sifat wajib nggih menika aman. Boten mungkin cidra utawa dalam bahasa sakniki korupsi. Seorang pemimpin itu harusnya tidak memiliki sifat korupsi. Ini kados Nabi Muhammad. Wa ma yaglul ya'ti bima ghulla yaumal qiyamah. Sing sapa wonge cidra, gulul, berkhianat atas kepemimpinannya, di dalam kata lain kok korupsi, yakti bima ghulla yaumal qiyamah. Besok ning dina kiamat sing dicidrani kuwi, sing dia mengambil bukan haknya akan datang di hari kiamat. Artinya datang ya dia akan membalas karena dia adalah orang yang cidra tadi. Allah akan membalas dengan siksa dosa. Nah, summa tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yadlamun. Terus dan akhirnya tuwafa di sini artinya diwales. Dan akhirnya setiap seseorang itu pasti akan dibales maka sabar atas nopo ingkang piyambake lampahi nalikane wonten ing donya. Nggih, kados wau cidra utawa berkhianat utawa korupsi, esuk ning akhirat bakal dibales korupsine kalau wau bakal dibales dening Allah rupa siksa neraka. Nah, kalau mriki sebagai seorang pemimpin ampun sampai mengkhianati kepemimpinannya, yaitu berupa melakukan hulul, merupakan mengambil yang bukan haknya. Orang itu belum dibagi, contoh ghanimah itu belum dibagi, ono sing diko malah sing buat sasaran adalah Nabi. Itu peringatan kangge kula sedaya nggih ampun sampai mengambil yang bukan haknya, hulul kalau wau. Mergo sesuk teko ning hari-hari amat dan itu menjadi siksa bagi orang yang melakukan hulul tersebut. Ya contoh gampangane nggih sing paling nyata umum teng mriki kathah niku korupsi, diparingi jabatan kepemimpinan dia menggunakan jabatannya untuk mengambil yang bukan haknya, itu namanya hulul, korupsi. Afamanit taba'a ridwanallahi kaman ba'a bisahatin minallah wa ma'wahu jahannam. Mereka dibuatkan pertanyaan apa podo wong sing anut maring Gusti Allah, manut taat maring ridhane Gusti Allah, ridhone Gusti Allah iku kaya wong sing malah oleh siksane Gusti Allah. Tentu boten sami. Nggih. Wa ma'au jahannam. Terus wong sing melakukan hal sing maksiat, sing malah oleh bendune Gusti Allah niku balesane inggih menika neraka jahanam. Lan neraka jahanam niku merupakan wabisal masir saolo-olone panggonan
mula nggih sami wong sing entuk ridhone Gusti Allah niku artine piyambake melakukan ngamal soleh, melakukan taat kepada Allah. Yang mboten sami dengan orang yang melakukan maksiat, mboten taat kalian Gusti Allah. Artinya pun sing taat, sing beramal soleh niku angsal keridhoan Gusti Allah, pasti dibalas surga dening Gusti Allah. Sebaliknya sing melakukan maksiat, mboten nglampahi perintah-perintahipun Allah, ya mesti angsal bisa khotimin Allah, angsal bendune Gusti Allah. Nek wis angsal bendune Gusti Allah, balesane ora liya inggih menika neraka jahanam. Lah mangke hum darajatun indallah wallahu basirun bima ya'malun. Lah mereka orang yang taat dan orang yang maksiat pun nanti di akhirat ada tingkat-tingkatannya, ada derajat-derajatnya. Wong sing taate ora patek karo sing taate akeh ya derajate beda. Ning surga niku mangke nggih enten tingkatan-tingkatan. Wonten level-levelan. Ya cara nak hotel niku kelas-kelasan. Nah tergantung amal perbuatan nalikane wonten ing dunya. Ya sing maksiat nggih sami enten tingkatan-tingkatan. Ana sing kelas rendah, ana sing kelas paling rendah. Banget paling yusor banget. Niku nggih sesuai amal perbuatan nalikane wonten ing dunya. Nah, mula nggih kita kedah saged memperbanyak sangu kula wau. Wong kita nak wong muslim, wong Islam itu pun gadah kuncine surga. Pun gadah kuncine. La ilaha illallah miftahul jannah. Duwe kuncine nek ora ndek sangu ya padha wae. Nggih. Sangune nggih ngamal saleh, taat, amal jariah sak tunggal-tunggal. Niku sangune. Nggih contoh panjenengan mengucapkan mangkola selamat pagi utawa assalamualaikum nang ngarep hotel ya iso mlebu hotel, mlebu supermarket. Nek ora ndek sangune ya padha wae lungu, iso-iso ditendang karo satpame. Nek padha karo niki iso wong muslim duwe kuncine la ilaha illallah, nek ora ndek sangune ya iso-iso dilebokke neraka sik kono dikumbang sik, engko nggih dilebokke surga. Mula-mula perbanyaklah sangu nalikane wonten ing dunya. Pados ridhone Gusti Allah. Nggih wa ma'afane tabah ridwan Allah kala wau. Manut taat pados ridhonipun Gusti Allah. Mula ampun sepelekake perkara sing apik meskipun iku cilik. Nggih, mergo ora ngerti perkara sing iku bisa-bisa sing dadoske angsal ridhone Gusti Allah. Uga kebalikane, maksiat utawa perkara dosa kok iku sithik ya aja disepelekalah iki mung sithik. Sapa ngerti ku langsung dadekake bendune Gusti Allah. Ya mula aja bosan-bosan kita nggih melakukan istighfar. Nyuwun ngapura dening Gusti Allah. Nyuwun ngapura dening kesalahan kita dening sesama manusia dan lain sebagainya. Supados kita dalam melangkah niku angsal ridhonipun Gusti Allah lan angsal maghfiratipun Gusti Allah. Laqad manallahu ala mu'minina idbasa fihim rasulan min anfusihim. Terus laqad manallahu, teman-teman paring kenikmatan kanugrahan kangge wong mukmin inggih menika berupa diutuslah seorang rasul min anfusihim saking bangsane dhewe. Tegas zaman rumiyin nalikane wong Arab dereng wonten utusan niku nggih dalam keadaan dikatakan dalam keadaan jahiliyah, zaman kebodohan.
Artinya kebodohan itu jauh dari tauhid, jauh dari kebenaran. Nah, nuli diutuslah seorang rasul dari kalangan kalian, artinya yang bisa menerangkan yatlu alaihim ayatih, sing saged macaake ayat-ayatipun Gusti Allah inggih menika Al-Qur'an sing temriku berbahasa Arab. Wa izakihim, bersihake, artinya bersihake dari kemaksiatan, dari kemusyrikan. Sing asale wong-wong kono mau do nyembah berhala, sehingga dituntun kalian Nabi Muhammad supados nyembah maring Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'allimul kitab, lan nerangake kitab, menika kitab Al-Qur'an wal hikmah lan hikmah niku syariat-syariat Islam, tuntunan tata cara dalam kita beribadah. Wa in kanu min qablu la fi dhalalim mubin. Sing asale sadurunge enten utusan, enten rasul niku dalam keadaan dolalin, dalam keadaan kesasar. Sing kesasar iki wis nyoto. Ya nyoto kesasar, boten mula diarani sampai diarani zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Boten kok bodoh wonge bodoh niku boten, tapi dalam hati jauh dari perbuatan sing sae. Onone mung maksiat kemawon. Nyembahe berhala. Nggih, sing kadang malah gampang mateni orang sama seseorang, terus mudah dalam hal saling membunuh dan lain sebagainya. Niku lafidul alim mungkin. Nah, mula wonten ing Indonesia, dalam sejarah napa kok Indonesia banyak yang masuk Islam. Niku mboten karena peperangan atau apa, tapi karena memang pengajarnya atau yang menyebarkan ajaran Islam di Indonesia itu membaur dulu di masyarakat. Boten langsung dugi, langsung nerangi syariat dalam sing boten, tapi membaur dulu. Dialah sebagai orang pedagang datang ke Indonesia, lalu sudah membaur kepada masyarakat, baru dia mengajarkan napa ayat-ayat. Jadi wis kenal dhisik, wis kenal, berarti ngajarkan. Jadi komunikasi ini saged lancar. Mocok ke ayat-ayat, diterangke dan lain sebagainya. Terus banyak sekali penyebar-penyebar agama Islam wonten tanah Jawa, wonten Indonesia niku karena dia membaur dengan masyarakat, baru dia bisa mengenalkan ajaran-ajaran tersebut. Ya padha uga umpama mbiyen wonten ing Arab kok sing diutus dari bangsa lain yang boten dari bangsa Arab, ya mungkin ajarannya tidak akan meluas karena sulit untuk memberi penjelasan-penjelasan. Nah, waktu mriki pada waktu itu memang bangsa Arab adalah terkenal yang jahiliyah itu nuli Allah Subhanahu wa taala menurunkan rasul yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing bangsa Arab. Arab sing didandani nuli Arab wis iso dadi sae, nuli bisa menyebar sampai kita alhamdulillah sampai ke Indonesia. Banyak orang-orang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah. Nah, ini merupakan kenugrahan, lakot mana Allah, merupakan kenugrahan dari Allah. Nah, berbeda nalikane umpamane dengan peperangan, dengan penaklukan, itu pasti akan berbeda. Contoh dalam sejarah kita, Spanyol itu dulu adalah karena adanya penaklukan orang pada Islam kabeh. Tapi setelah itu karena tidak ada penerusnya yang bisa membangun negara tersebut, sekarang malah dikuasai oleh orang non muslim. Bahkan di Spanyol itu kan terkenal namanya Andalusia. Ada seorang ulama besar yang mengarang kitab Nahwu Ibnu Malik Alfiyah. Itu ulama-ulama besar banyak sekali di sana.
Ya, tapi karena awalnya memang karena penaklukan kalau wau ya tidak bisa langgeng. Kados wonten ing Indonesia. Karena memang penyebaran agamanya adalah membaur dulu di masyarakat. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah wonten ing bangsa Arab. Nabi Muhammad orang Arab diutus pertama kali jadi Arab, kemudian bisa menjelaskan kitab dari Allah, menjelaskan hikmah syariat-syariat itu secara gamblang. Ya, sebidang malih niki merupakan kanugrahanipun Gusti Allah. Manallah, kenugrahan, kenikmatan saking Allah yang perlu kita syukuri. Alhamdulillah berkat pejuang-pejuang penyebar agama Islam wonten Indonesia, terutama kita sakniki saged iman Islam dumateng Allah Subhanahu wa taala lan Rasulipun, sehingga kita saged nglampahi syariat-syariatipun. Dan kalau kita syukuri ya dijogo artinya nggih dipelajari. Ampun wis iman Islam tok mandeg nuli ora nglampahi napa sing diperintahke niku nggih sami mawon. Ya muga-muga kanthi kita maca ayat-ayat Gusti Allah nambah iman kita, nambah Islam kita, nambah syariat kita, sehingga saged nglampahi napa ingkang dipun perintah ugi saged gagal utawa boten nglampahi napa ingkang dipun amin Allahumma amin. Tentune nggih kanthi nyuwun ridhonipun Gusti Allah. Al-Fatihah.